Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndinduk aku. Kusuma ning ati. Piye to? Piye? Waraono aku waraono. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Waraono aku, Ken. Mah. Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. Lha sampean ki lho diwarani gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Ngau ayu-ayu wong pinter kowe. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi, Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpamanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran lambe. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Mangger guyu kita. Iwani Prabu Duryudana nyipta Werku Dara Sewu Prabu Daya. Panjen diatur panglipur wahyane mangsa kala pagelaran wayang kulit lak sewengi utuh. Ning alhamdulillah warga masyarakat mriki tasih padha kepareng pungon. Kena diarani ngalah berkah bebarengan donga bareng-bareng muga-muga kabeh sing padha kepareng rawuh diparingana seger waras sehat walafiat. Pak Sanjaya nggih kados ngaten sing kagungan hajat muga mangke seger waras panjang umur saya mundak sukses. Ya. Kang Putra oleh bebrayan ya atut runtut renuntungan selawase. Ya. Coba aku tak kepengin genduk Niken Salindri tak unggahke dhisik. Engko tak selingi ning iki Niken ben jumeneng sik. Kene lho, ngangge spot Mas. Anu Niken iki spote anu Ceko. Kene. Niken Salindri. Salindri Niken. Ao Bok. Ao Bok. Ao Bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi Goreng. Karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune. Sehat Walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya. Ya mesti munggah to kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan batin. Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan kamu biasanya adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. No. Oh iya Ding, penak ya omongan ngene malah penak ya. Wes bangun Mas aku. Lah aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah. Tindak rene jam pira budale ka omah? Saya tadi kesini jam. Bah kowe iki nyolot gedhi kukumu kok soklat-soklat ngono. Merah ini merah. Oh iya mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh jam 9. Naik ya. Naik apa? Naik angkot. Angkot? Ya. Naik kok ya. Naik ini ndure angkot berarti? Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong gitu? Iya, di tali. Enggak kademen? Hubus-hubus. Hubus-hubus, anginnya banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya, utawa ini markas besar Sanjaya Group.
Ya. Punya hajat ya kuwi molo kramake keng putra utawa putra mahkota bahasane. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Iya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, ngono rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya Lah, toh. ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas apa? Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi iki Semoga ya? apa? Diberi sapa sing ngewehi kaya dikaruniai. Lah, Dikarunai karunai apa to kucing kok yo nai kaya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga Eh, semoga itu apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggeo Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Ora. Otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih makan. luar Ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya goro-goro Pak Sanjaya nanggap awak Padha dhewe. karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri. Ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ini nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah, Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? itu wah lagi truknya Pak Sanjaya Muat. itu pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Oh. Sampeyan pengen numpak bego ya. Sesuk karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita iki kok aspale malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep ndek gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh, iya. Dek kapan iya, pas iya, singkirne aku pas ning kene. Klewu lho kok motorku kleru sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Iya to? Piye? Wara ono aku, wara ono. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Wara ono aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean ki lho diwarai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya.
Piye. Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Wah, ya. Batinku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang alus-alus dulu. Iya no, alus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cacah kamu lho. Ngono Ya. apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papaku ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang uhiha. Oh. Kae nanang anu, nanang melek lho. Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben Loh, iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Loh. Kuliah. SH Lulusan iki SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek ben ngedep ketuk sik. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton kok ndi-ndi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek Nah merokok itu karo numpak motor. dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku ning ngeneki moto. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti. Maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok. Jangan Alhamdulillah. merokok. Dalem? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomong nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsul
Wong tak tunggu wangsulane. Walasa mring wak ingsun amung sira Amung sira. dadi jampi. Aku maksud tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi iki maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah Apa? menjadi obat. Obat. Ya obat. Obat itu apa? Ya Obat. jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh Pak. Ah piye? Seumpamanya Seupanya, sesegonya. umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Ya. Seumpamanya sepanya, terus. kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran lambe. Jadi seumpama Mbak Devi. Ya toh. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe golek ngompol lho, kowe kok. Angger guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya Ran? Kowe iki mulakno ya kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Lho. Wayangan ra wayangan pokok melu ngono ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, Mbak pokoknya Debi. Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya, kan kangen. Terus lek Oh. Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Pokoke kangen kok dadi jamu iki. Loh, lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh iki. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barang nyapo. Lah kembloh Lek kan. hoya-hoya kuwi lho. Sakmene. Eh? Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngatan. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San kejane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sakrit. Lah, tenan. Lah, gila. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Di kepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih.
Ki lek golek sinden nyanti teko ayu-ayu men. Wah niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh sakniki, sakniki. Oh, sakniki. Heeh. Ah. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawon ini bentek dulu. Cara wong mangan ben dientekne karo niken. Ki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten saya dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja kejodo pati lan pesti. Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta kangku ngasa Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten niku? Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. kale Le. Mbak, Munggah, kale Le. Mbak Ya, ya Eman-eman. dua-duanya sini. Man-man bayare larang itu. Sinten? Pak San Mbak ki Niken kan yo penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang Pak, Pak. Kelas berat. Nggih lek Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak, Lah lek 1000 dalah repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 ya mah, nek 100 gelem. Lah dalah. 100 saya garek dipingne Pak, dipingne Iya. pira lek 1000 ya mah no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo ngriki. Mas Andri. Tung tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo lapo balik iki ya, Le. Sabar sih. Sidene ngadeg kabeh anggo disawer, Tang. Wae yo. Dang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagah ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Depi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E, endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Iya. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping kang putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk niken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Dan pokoknya. Ki barekne larang ya endelmu lah sirine. Cara gak endel murah sirine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar pedhok Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok yo sampean ngerti ae to. Ah, kula ya ngeri sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Mongko kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nikah nih politik deh, ya ta. Lah iya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak, Lah adalah lah tenan. Oh, kowe karo aku kudu selfie no, kaya nyapa to kok tekan Silvi bareng. anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo. Halo guys. Ngeri. Nah.
Ngeri. Lah padahal iki ning Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah nih kan. Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gendani Pokoke, jane. Pak. Oh, alah yo kok. Nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, entak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar ya murah. enek nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggering. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksud iki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Paling. Mboten. Nggih, saya ucapkan terima kasih buat semuanya dan saya minta doanya agar kami sekeluarga tetap diberi kesehatan, Amin. senantiasa bisa membahagiakan masyarakat sekitar, teristimewa, diberkati untuk memberkati sesama. Mas Andre? Itu mungkin rekan-rekan semuanya atau dulur semuanya yang dapat kami sampaikan atau keluarga besar sampaikan. Dan semoga kita semuanya selalu diberi kesehatan, kita semua selalu diberi kemudahan dalam setiap rezeki kita. Dan kami juga terima kasih buat Bapak Rudi Gareng Nggih, Pak. dan Nggih. Mbak Niken Salindri. Kami terima kasih tidak mengurangi rasa hormat. Siap. Kami tetap cinta damai. Siap. Dan ini bukan Pak Sanjay sombong nyebar duit enggak, ini hanya untuk meriahkan saja ya. Siap. Mboten napa-napa nggih. Mboten Itu sudah napa-napa. karakter Pak Sanjaya. Bagi-bagi Soalnya rezeki. dige meriah niki mung ya kuwi mau disebar duite. Nggih. Akhirnya tongkok-tongkokan apik. Muga-muga lumintu. Ngaten nggih? berkah. Yang Ngeri. dapat kami sampaikan Pak Rudi. Nggih. Begitu juga Pak Rudi salam hormat juga buat keluarga besar Pak Rudi yang Siap. ada di Blitar. Siap. Semoga terima kasih. melalui di Pagelaran Mabes Sanjaya ini Nggih. panjenengan sedaya nanti akan viral. Amin. Dan kami akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjaya. Salam damai sejahtera buat kita. Monggo Mbak Niken. Ya Nduk, jumeneng sik Nduk. Mereka lagune mbajutke pundutane sore mau ana Kusuma Wijaya. Wicitra. Kusuma Wijaya. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Pak Sanjaya atau Sanjaya Group. Tepuk tangan. Ya. Melalui beliau awake dhewe sosowan nguri-uri kabudayan, nanjake budaya kang adiluhung. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wis kadung papa kadung anu. Kadung bengok. Anyang-anyang. Lunging mekar lan semi, puspita ing taman sari, makhluk manungsa wengi kalah,
terima kasih pinarak remin nduk niken. Anakku Limbo, piye Yung? Iki mau kapor nyata wujude kebersamaan saka keluarga besar Sanjaya Group. Lugunipun ingkang minulya Pak Sanjaya dan keluarga. Muga ndadekke berkah buat awake dhewe kabeh sing mbok pareng rawuh lan panjenenganipun muga tansah mangke sukses. Mantene tansah atut runtut. Reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah ninen-ninen. Allahumma amin. Coba engko perkara tetembangan gojekan digoleki wektu. Nggon wanci gara-gara engko se ana lawa, ana gembul. Dadi rasa kuwatir gara-gara tak goleki wektu sing dawa. Oh ngono. Coba kaya ngapa suwana ngarsane Sang Begawan Yudawala tak dadukane, Nduk. Tak dereke, Yung. Gandanya kang sekar. Gandanya kang sekar. Kadung